Rondo teles tak redikan. Go Pak. Oh. Dek. Ya Mas. Rondo mau urung to? Ora no. Mbak Rondo. Kayak kancaku Mas. Aku sing nunggoni lho, Dik. Ojo lho. Yen awan jam 09 turu jam 10 krasa nguyuh ayo promosi cantik sehat ayo Bapak. Yen awan aku doyan mangan. Yen wengi turu tansah lisian. Sing tak pikir rondo teles tandalan. Sepasar wis pisahan hatiku bingung sing tak pikir ora rumangsa udan deres wayahe ketiga rondo teles katon ning mata lara bronto tak suntik ora kuwawa lara rindu ditambani malan nesu lara kangen ditambani malan nemet bisa mari yen kowe dadi bojoku turu jam 7 ketok-ketoken lambemu turu jam 8 ketok-ketoken pipimu turu jam 9 ketok-ketoken nang mata turu jam 12 aku tangi terus